Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra putri, panggihan malih kalian Bu Vivi wonten ing pasinaonan basa Jawi. Nah, kalau wingi sampun libur semester setunggal. Kados pundi liburanipun? Seru nggih to? Nah, menika pepanggihan malih wonten ing semester kalih. Ing semester kalih menika ing wiwitan sing pertama Bu Vivi badhe mbabar ngenani materi unggah ungguh basa utawa ngenani basa krama lan basa ngoko. Materi menika saged kangge materi kelas siswa kelas dosa lan ugi siswa kelas 11 nggih. Nah, saderengipun ngancik wonten ing pasinaonanipun, semoga kangge para pamirsa lan ugi kangge para siswa ingkang nembe gabung wonten ing channel menika saged dipun subscribe pengin. Bu Vivi etang sami sak menika nggih, setunggal kalih tiga. Matur nuwun. Langsung kemawon, semoga dipun semak materi ngenani unggah-ungguh basa. Inggih sugeng rawuh wonten ing pasinaonan basa Jawi. Dinten menika Bu Vivi badhe mbabar ngenani materi unggah-ungguh basa. Semoga dipun semak kanthi sae. Saderengipun Bu Vivi badhe nyantrehake teges saking unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa yaiku aturan tata cara guneman tumrap wong kang diajak guneman. Nah, dadi unggah-ungguh basa kuwi aturan utawa tata cara berbicara kepada orang yang diajak berbicara. Unggah-ungguh basa menika kaperang terbagi dados kawan menjadi empat. Wonten nomor setunggal ngoko lugu, ngoko alus nomor kalih, nomor tiga kromo lugu, lan nomor sekawan kromo alus utawa kromo inggil. Menika Bu Vivi badhe mbabar setunggal-setunggal. Ingkang nomor setunggal inggih menika ngoko lugu. Ngoko lugu wujute basa ngoko kabeh. Dadi ukarane kalimate nganggo basa ngoko kabeh. Kanggone ngoko lugu yaiku wong tuwa marang bocah, marang anak putune. Banjur guru marang murite. Banjur bocah karo kancane kang kulino banget. Dadi gunakake ngoko lugu. Lan bendoro utawa majikan marang rewange. Nggih. Yen dek mau wujud lan kanggone ngoko lugu, saiki tulodo ukarane. Contoh kalimatnya. Amarga ngoko lugu kuwi ukarane nganggo basa ngoko kabeh. Tuladene jenengmu sapa? Nah. Kowe arep lunga ngendi? Mulai sekolah mengko bareng ya. Aku durung mangan. Ukara-ukara kuwi migunakake basa ngoko lugu kabeh. Unggah-ungguh basa kang nomor loro yaiku ngoko alus. Wujute tembung-tembunge ngoko, kecampuran kromo. Nanging sing dikramake, sing diboso kramake yaiku tembung kriya utawa kata kerja lan tembung kowe diganti panjenengan utawa sampean. Kanggone bocah padha bocah kang lagi kenal. Terus wong kang pangkate dhuwur marang sak padane. Banjur wong sepo wong tuwa marang wong enom kang kalungguhane utawa pangkate luweh dhuwur. Menika. Tulodo ukara ngoko alus utawa contoh kalimat sing migunakake ngoko alus. Tuladeni panjenengan arep tindak ngendi? Panjenengan kuwi mau saka kowe diganti panjenengan. Panjenengan arep tindak, tindak kuwi kata kerja. Ngendi? Basa ngoko meneh. Nah. Banjur ngisore wonten panjenengan dahar apa? Sing diwenehi warna jambon utawa pink kuwi kata kowe. Tembung kowe diganti panjenengan lan sing diwenehi warna orange kuwi kata kerja utawa tembung kriya sing diboso kramake. Banjur wonten meneh panjenengan tindak kantor nitih apa? Kuwi tulodo ukara ngoko alus.
Unggah-ungguh basa kang nomor telu ya iku krama lugu. Wujute basa kang awujud krama lugu kabeh. Tuladhane tilem, wangsul, kesah lan sak panunggalane. Tilem, wangsul, kesah kuwi migunakake krama madya tengahan sing biasane entuk kanggo awake dhewe. Basa krama lugu kuwi ora kecampuran karo basa ngoko lan basa krama inggil. Banjur kanggone siji, bocah nalika mangsuli utawa diajak guneman wong tuwa. Wong kang durung raket banget lan wong tuwa karo wong tuwa kuwi biasane migunakake krama lugu. Nah menika wonten tuladha ukara saking krama lugu. Contoh kalimat nganggo krama lugu. Siji, kula nembe wangsul. Nah, kula aku. Nah, nembe wangsul, wangsul kuwi trep yen digunakake kanggo awake dhewe. Banjur nomor loro, griya kula mapan dusun Melati. Griya kuwi basa krama saking omah. Ning sing madya tengahan, sing pas kanggo awake dhewe. Nomor 3, Irza dereng kesah. Kesah nggih, boten migunakake tindak, tindak mangke kangge wong tuwa, kangge tiyang sepuh. Lan nomor sekawan tuladhane, kula adus rumiyin nggih. Kula adus nggih, boten pareng di basa kramake sing dhuwur. Yen kanggo awake dhewe boten pareng migunakake basa krama sing inggil sing dhuwur boten pareng. Awake dhewe migunakake krama lugu utawa krama madya tengahan. Unggah-ungguh kang nomor 4 yaiku krama alus utawa krama inggil. Nah, apa bedane krama alus lan krama inggil? Sami mawon. Wujute basa kuwi migunakake basa krama inggil kabeh. Ora kecampuran karo ngoko lan basa krama madya. Dadi migunakake basa krama inggil kabeh. Biasane kanggone wong tuwa karo wong tuwa. Murid karo gurune marang gurune. Nanging muridé mbasakake krama gurune nggih, mboten awake dhewe. Anak marang bapak ibu. Nanging sing dibasa kramake bapak ibune mboten awake dhewe. Mboten nggih. Lan menika tuladha ukara contoh kalimat saka krama alus utawa krama inggil. Tuladhane, bapak badhe tindak pundi? Bapak kuwi migunakake tindak. Panjenengan dalemipun pundi? Nah, nek kanggo wong tuwa kuwi dalem nggih, omah kuwi dadi dalemipun. Nek kanggo awake dhewe menika griya kula. Dalemipun bapak lan ibu. Banjur simbah nembe dahar. Nah, dahar menika kangge tiyang sepuh, kanggo wong tuwa. Nah, menika wonten tuladha tembung-tembung basa krama. Khususe kanggo kata kerja utawa tembung kriya. Kawiwitan saka bahasa Indonesia, tembung ngoko, krama madya utawa krama tengahan sing biasane bisa digunakake kanggo awake dhewe lan krama alus utawa krama inggil sing biasane digunakake kanggo wong tuwa. Tambahan nggih, catatan penting. Setunggal, diri sendiri tidak boleh dibahasa kramakan yang paling tinggi atau krama inggil. Dadi awake dhewe kuwi mboten pareng ora entuk migunakake basa krama inggil sing paling dhuwur. Mboten pareng nggih, pamali ora elok. Banjur nomor kalih, diri sendiri menggunakan krama madya atau tengahan khususnya untuk kata kerja. Nah, awake dhewe kuwi migunakake nganggo krama madya utawa krama tengahan. Lan nomor 3, jika kita mau membahasa kramakan orang tua menggunakan tembung krama inggil khususnya untuk kata kerja. Kalau untuk orang tua, kita boleh membahasa kramakan beliau orang tua menggunakan krama inggil yang paling tinggi.
Nah, kados pundi sinau ngenani unggah-ungguh basa, sampun paham gitu? Bentenipun bedane basa ngoko lan basa krama. Ngoko diwau kaperang dados kalih. Ngoko lugu lan ngoko alus. Semanten ugi ngenani basa krama. Basa krama ugi kaperang dados kalih. Krama lugu lan ugi krama inggil utawi krama alus. Cekap semanten pasinanan ngenani unggah-ungguh basa ampun kesupen dipun like lan ugi dipun subscribe. Nuwun-nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.